Nanti ingkang jahat sinci poro sepuh sesepuh sewaji sepuh ingkang tansah pono ing pamawas liwah lebeng pitutur Bapak Ketua BHDI, Ibu Ketua WHDI Prada wonten saha sagunging manggala manggalaning agami ingkang wonten Desa Jedong nggih, Desa Jedong ingkang pantes sinudarsana saha sagunging braya tindu Bapak Ibu para kadang kadian braya ingkang tansah winantu ingkang kerjan saha kaharjan pinaka pambukane ngatur sumangga kita tansah amemunjuk muji syukur dumateng Gusti kang Maha Luhur awit sagunging tirta tinutur saha kanugrahan ingkang sampun sinumpur pindo wijo kasawur ingkang tansah kajiwa saha kasaira dening kula lan panjenengan sami saengga ing dalu puniki kula lan panjenengan sami saged angestreni antawi upacara suci dinten gangan wonten ing pura Maitri Jati Luhur kanthi rahayu basuki cerak ing rejeki tebih ing dilani. Itu kan yang ngapalnya enak seminggu Bapak Ibu. Niki buat dua ngomong niku buatan apa lang-lang wonten daerah Jedong ikan kaceng pungkasan lek buatan salah nanti kau wonten tawur agung ya Pak ya sehingga kalau ini ajinya ini corona ya yeah. Ternyata corona bisa memisahkan kita Bapak Ibu. Nggih. Bapak Ibu para rawuh kadang-kadang sedaya tinju ingkang tansah pinanggih kabejan kerajaan ing dalu punika niku wau niki sampun dipun upacarai ingkang kasebat biagala prasita nggih. Purane Maitri Jati Luhur. Jenengan ngertos apa? Biagala niku napa Bapak Ibu? Biakalan itu dibiak koloni. Koloni itu apa? Koloni itu sembarang kalir sing nyamu-nyamu ono sak wayah-wayah waktu niku jenenge kolo. Makanya koloni itu ya bisa temo kolo kidul, kolo wetan, kolo kulon, kolo lor. Kadang ya teko koloran bareng Bapak. Malah sing bebayangi kadang sing kok koloran niku sok-sok. Niku nyamu-nyamu niku. Makane hati-hati nek sampe njogo kudu dijogo kolorane dhewe. Aja sampe nyandak kolorane wong liya. Niku. Nggih, dadi dibiak kalane nek wis dibiak kalane niku napa? Mengke metu sing jenenge prayasita, Bang. Prayasita niku napa? Penyucian. Jadi di sisi agung. Nah jantung dari di plasmas. Krono limo kita si Pak PHDI nase badai untuk si kanu ya. Mari kabret ya. Nah niku sampun kasebab niki tempat meniko dipun suci agung. Gino pun gini Bapak Ibu. Lek tempat niku tempat suci. Ya semua jenis tempat suci dalam Hindu niku kalebu barang sing kudu di pundi-pundi. Jadi barang ngaji niku padha karo jimat. Jimat niku barang siji sing kudu di rumah. Sinten sing nyucani lek kula senes kula panjenengan sedaya. Nggih napa nggih? Nah, mangkane nek ngomong sak ngomong, tumindak sak tumindak, napa-napa sak lu keteke teng jero pura niku kudu dijogo. Nggih napa nggih Pak? Nggih. Lah niku kula winane minggu-minggu kalau minggu-minggu niku kan diundang dateng Lampung Bapak Ibu. Teng mriku enten larangan teng jero pura utama Mandala itu dilarang merokok. Kula tang ngerti, lho niki enten larangan kok aneh. Padahal ing pura-pura biasa niku mboten enten larangan. Apa sebabnya kok kan kok wonten dilarang merokok? Lah awet pura niku pun disucikaken makane nek ning utama Mandala lek ning jaba utama Mandala mboten napa rokok. Tapi lek teng utama Mandala niku memang kudu
barang sing mlebu niku barang sing suci. Nggih napa nggih, Pak? Nggih. Ngomong ae kudu sing apik. Nek ngomong ning jero kula niku mboten nangsal ngomong-ngomong sing Allah. Contone iso ngrasani tanggane. Tapi kok mboten nangsal. Nggih. Niku kalau bujar Allah niku, dadi bujar Allah mboten nangsal. Nggih. Idu mawon teng kula niku mboten nangsal, Bapak Ibu. Niku mah enten jenenge cuntaka, Pak. Cuntaka teng Hindu menurut lontar cuntaka gramata niku wonten 3, Bapak Ibu. Enten conto walid sing jenenge Kanista, conto komadyo kali conto agung. Nek conto agung biasane nalika jane conto cuntaka niku samu barang sing ana badan padat sing metu teko oncat saka awake niku jenenge cuntaka. Misale nyawa metu teko raga. Lah niku kan gale napa? Cuntaka. Makane nek enten tiyang pejah keluargane niku biasane mboten mlebet ku. Mboten mlebet ku rasane napa, Cung? Cuntaka. Nah niku biasane mungkin sampai diresiki, nah mungkin saged mlebet kula niku namine cuntaka yang paling utama. Kenapa? Karena mari wong mati ku gak nenek sing jenenge cuntaka. Sakwise wong ninggal niku sing mboten. Niku cuntaka yang paling utama. Cuntaka yang madyan apa? Contone nek ibu-ibu nalika teko dayoe, nah niku cuntaka madya. Dadi sak durunge kuwi mari ora oleh mebu. Oleh sembahyang oleh Pak Mis angsal sing penting ora oleh di diunekke. Mboten ngantos di diunekke. Ning jerone ati. Apa sebabnya kok sembahyang sik oleh ning jerone ati? Sing muni niku semes tutuke sing muni niku Atmane awake dhewe niku asale saka Gusti, mangkane ora kena cuntaka. Tang kena cuntaka, tang nyuntakae. Dadi ndonga niku nek pas ibu-ibu niku pas teko dayoe mboten apa-apa, sing penting ning jero ati. Nah, lek wong jaler, lah misale pas bapak ibu mari tandang gawe, bengi. Niku kan nanti saya medal loh. Nggih napa nggih, Pak? Nggih. Oh, banter iki, Pak. Semangat. Sing jeli-jeli aja takon lho, sing niku akone. Nggih. Niku nggih cuntaka, mangane sak durunge Agus Ramas sesuci niku mboten ngangsa mlebet raja, mboten ngangsa mlebet pura. Niku mungkin dateng cuntaka purane. Niku. Lah, dalek wis mari anu ya mlebu ra apa-apa. Angger wis mari Agus Ramas, aja mari tandang gawe langsung mbayang mbune pura mboten nggih. Niku. Terus cuntaka alit napa? Samu barang apa misale mari ning kebun, mari ning apa sik reget, lah niku paling gak isih iso isih. Mijik, nggih napa nggih? Nggih. Bapak-bapak, niki mas-mas. Nek mari ning jeding, nggih. Mari ning jeding arepe nunggu kula niku nggih kudu diwisui, aja mung dikek obat. Biasane wong lanang niku mari nguyuh niku dikek obat. Yo obat ta bikin. Niku aja kan sing mlebu kula dhisik, Bapak. Nggih. Diwisui. Soale ono sing ketemu niku lho, duwe sing ono iki. Nggih. Baru lek wis disuwe mlebu. Nah ibu-ibu kan biasanya mijik. Bapak-bapak kan mboten. Apa-apa ning misale ning kono ning misale ning sore klopo. Mari ngene dhewe obat abis. Mari ngono mlebu. Kuwi wong ora sido ngantuk. Amoh. Kulane iki suci, Bapak Ibu nggih. Niku ini kalbu kebersihan, menjaga kebersihan itu penting. Nggih. Angane dijeng-jeng bapak-bapak iki mas-mas e dieling-eling arep-arepe mung sipura niku minggu apa aja mung diobati ta nggih. Niku. Nah, termasuk cuntaka alit itu apa? Misalnya meludah yang ini kula niku mbon ngantos. Lah lek kita muda misalnya kadung sudah bilangnya batuk, itu harus dipercikan minta. Niku.
Soalnya apa? Ini bonti surah, rajang itu sudah disucikan. Niku kalbu tindak tanduk sing iso nggarakake cumtata kalbu niku wae. Nggih ngrasani tanggane. Makane nek wis mlebu ning pura niku kudune nggih niku wae. Sing diomongke napa tembang-tembang puji-pujian ya. Niku ayo kanca do ngumpul ing pura. Sembayangan tan kendat memujo ngabekti marang para dewa-dewa amrih uripe kabeh bisa mulya ing ngarang-arang dhewe kuwi. Wis pokoke sing penting oh kabeh. Lah niku Bapak Ibu nggih, tapi itu selaku salah satunya, salah satu jenis kula lan panjenengan njogo kebersihan kesucian pura. Jenengan pengen apa mboten purane niku tetap suci? Pengen nggih. Nah, lek pengen berarti tindak tanduk sing kaya niku wae kudu dijogo. Termasuk ujaran lho, ora oleh nyentak, ora oleh nesu, bae iku. Nesu ning pura ora oleh. Nggih. Mungkin nesu ning omah mawon, mboten usah digawa ning pura. Nggih, dewane wedi ngale malah kan dewane ning pura niku. Dewan itu gampang kebiak, jenengan getah dewan itu layu Bapak Ibu. Soalnya apa? Gak gelem tukaran karo menungso. Dewan itu tukaran kodo karo dewan ini biasanya. Golek musuh sing kodo. Niku, nggih. Nah, pramilo saking menika nek empun disuceni, empun diresiki kula panjenengan sedaya pinangka umat Hindu niku kudu kudu njaga kasucian ing pura niku diprayas kita. Nah, sak sampun pun mekaten apa? Lah niku wow. Bapak Ketua PAD ngendika. Nah niki upacarane pas barengan kalian napa dinten apa Bapak Ibu? Galungan. Galungan niku napa? Tegese napa galungan niku? Galungan ya. Menungso niku siji, enggak boten katon apa nggih, ora seniku. Kula niku napa orang tahu kok nyalane wong. Nggih. Wis pokoke omong sak omong kuwi tak benerke. Nggih. Nggih, ora lek ning pura lek ora lek nyalahke wong Bapak Ibu nggih. Bapake wong ngendika galengan apa sebabnya kok diarani galengan kuwi ana kaitane karo galengan awake dhewe tumindak niku kudu iso galung. Galung kok apa? Menang. Galung niku perang. Sing diperangi sinten? Sing diperangi niku mboten kok awake dhewe. Mari ngono enek pura dirusak gudang, mari ngono terus merangi sing rusak pura mboten. Sing diperangi niku yaiku apa? Nepsune dhewe dhewe sing ana ning jerone ati. Kekawin Ramayana dibatalkan, ragadi musuh mataruh prihatya tongwane tan madoh ring awak. Raga adi musuh mataro jane musuhe menungso niku cedhak karo awake dhewe. Maparo tegese apa? Dadi siji karo awake dhewe, dadi siji karo ragane, ya kuwi sing jenenge nepsu. Nek wong Jawa mbiyen ngarani alwama sukiyah mukmainah napa meneh. Ya niku dulur papat niku. Banaspati, Banaspati raja, Merajapati terus Anggapa. Niku sing kudu di kendaleni, ngendaleni napa kali galengan niku. Dadi galengane awake dhewe niku napa? Ya kuwi awake dhewe supaya iso njogo sing jenenge dulur papat limo pancer niku supaya ben ora oncat sapa awake dhewe ya digalengi, dikekeri supaya ben ora muncul tetep awake dhewe. Niku. Nek sampe awake dhewe digawe nesu, digawe nglarani orang liya niku mungkin nggih ucul Bapak. Ora napa niku dulure papat niku mboten krasan manggon ning awake dhewe. Nek wis dulure papat niku wis oncat saka awake dhewe, lha engko awake dhewe ora duwe dulur. Urip duwe ora duwe dulur kenek napa mboten Pak Bu? Urip ana ning alas ana dhewe. Urip ning alas dhewe sik butuh wong. Nggih napa nggih? Awake dhewe mbek nek misale napa sedo
Nek cara bahasa Inggrisnya niku the modal. Masa arepe budal dhewe ning ngono. Ning ngono niku ning tempate pamuksan, ning tempate krematorium. Kan mboten to? Ya napa nggih? Mesti butuh liyane. Mangkane wong urip niku kudu tansah asah asih lan asuh. Niku. Lah lamun to awake dhewe isih urung iso jaga sing jenenge ngekeri, iso nggalengi awake dhewe niku nggih dereng menang. Niku Bapak. Makane nek kembangi teko galungan G A L U N G ya A N. Niku nek dijlentrehke niku enten kembangi, Pak. Kembangi Asmarandana. Niku. G kekarane urip iki cagake garane wong urip iki aja lali mring kawitan aja lali karo kawitan aja lali karo lelure dewi-dewi L leladano mring darmane terus mari L apa? U ya ugemono empang papan ugemono empang papan mari U terus ngo eng ya galung ngo ya ngat mudi padang ngadu galang ngo terus A asa asih sarto asu N nuli nemaika mo takne dhewe niku. Nggih. Wong garwa macane iku mboten kene diapalke, bapak iku diapalke nggih mau ngredet ilang terus akhire ora sempat ilang niku. Nggih. Garungan gegarane urip niki awake dhewe urip niku kudu duwe garan, kudu duwe sekelan, bapak ibu. Sekelane apa? Siji, aja lali karo kawitan jenengan nek sembayang niku madhep teng pundi? Ngetan wetan iku napa kawit? Kawitan ngelingono nek awake dhewe sembayang madhep wetan kuwi aja lali karo purwa duk sinane. Aja lali karo kawitan. Aja lali karo lemure. Nggih. Nek wong Jawa niku ngandani wong tuwa niku bapa sing katon. Nggih napa nggih? Nggih. Orang tua itu adalah Tuhan yang kelihatan. Lamun to awake dhewe urung iso ngajeni, urung iso regani wong tuane sing ketok blegerit. Apa maneh dewa sing ora ketok blegerit? Nggih napa nggih? Nggih. Lah wong sing ngajeni sing ketara wae ora iso, apa maneh sing ora ketok? Ketara. Ngapusi ning jenenge. Nggih. Makane aja lali karo kawitane. Ele leladan mring darmane. Nggih. Leladan mring datang kita harus senantiasa apa? Melaksanakan dharmane dhewe-dhewe. Dharmane wong sepuh, dharmane wong anom, dharmane mangku, dharmane napa? Pengurus parisade OPHD lan sak pitulung niku enten swadharmane dhewe-dhewe, Bapak Ibu. Ya. Manakala tadi ya yada hidarmasya glamir bawati barata abyu tanam adarmasa tadak manam sri jatma miaham ya manakala dharma itu tidak sudah mulai berkurang kekuasaannya katanya yang dia akan menggunakan dalam bentuk awatara yang akan turun ke dunia ngandani wong-wong sing ora kenek sing ora iso nglakoni dharmane dhewe-dhewe anggap aja sekarang yang dia turun dalam bentuk awatara namanya Pak Miswanto. Anggap aja nggih, anggap itu namung dianggap mawon nggih.
Ini makanya tugasnya kulo niku nggih wonten niku ngandani wong-wong sing gampang obat ngabet niku. Ya bunyu, Pak. Nggih, eling-eling mulai esuk. Nggih. Niku Bapak Ibu nggih, dadi kalau kita sudah bisa melaksanakan swadharmanya sendiri-sendiri, saya yakin wong urip niku gampil Bapak Ibu. Nggih. Anggere misalnya serati, tahu serati nggih? Serati niku napa? Serati niku sing tukang damel pemangku. Pemangku niku nggih kalebu napa sing mengkoni umati. Serati niku kudu bisa nyerateni. Nyerateni ya nyerateni umati. Niku Bapak Ibu. Mangku nggih ngoten kudu bisa mengkuni umati. Kalau sekarang konsep pemimpin itu bukan untuk dilayani tetapi untuk melayani. Niku sing kudu dieling ini. Nggih, sing kudu dieling ini. Termasuk juga sedaya kemawon niku wau. Hidup kita di dunia ini adalah untuk sewanan. Sewanan itu apa? Melakukan pelayanan. Kula niku teng pundi teng ngantos teng Lampung, ngantos teng Bali, ngantos teng NTB, ngantos teng Sulawesi itu pelayanan, Bapak. Saya hidup saya sudah saya pasrahkan kepada yang ini. Nggih. Rezeki ini kula niku pun sing enten sing ngantos yang ini. Kula teng misale teng Lampung niku mboten nate kok mikirne tiket pesawate pripun, terus mengke nganune selamat teng Lampung niku pripun mboten nate mikirne. Soale sing mikirne biasane panitiane, Bapak. Laniku, makanya kalau kita sudah percaya Bapak Ibu, hidup kita itu untuk pelayanan. Pelayanan apa? Pelayanan dharma. Yakin lah itu, kita yakin bahwa apa wae siji pati loro judul telu wahyu papat angkat limo bondo dunyo kuwi wis apa jare yang widi. Kita saya sangat yakin. Makanya jenengan nggih ngoten. Nah, lelah dharma mring dharmane terus gemono empan papan. Tiang niku wong urip niku lek saumpama orang gawe empan papan ngoten, saya napa mboten Bapak Ibu? Mboten nggih? Umpamane ning kene carane ngene, tradisine ngene, ning kene nek biasane nek gendurenan iki carane ngene. Oh, sajine ngene, nek ning kono beda. Niku pun ngantos diengkel-engkel. Pun ngantos disalah-salah salahke. Sing nyalah niku sing salah, gak ngerti cotot-cotot. Desa mawa cara, kutha mawa tata. Nah, sakniki niki kathah wong pinter ning medsos komentar ngalahke. Ning kono salah, wis kok gak padha karo kene disalahke. Kowe kaya pinter-pinter dhewe. Ya, kamangka apa dhek iki lek maca urung tutup niku, Bapak. Nah, niku. Mangkane tiyang niku pun ngantos nek wong pinter tok atah ning golek wong ngerti niku. Hah? Termasuk ngerteni wong liyane niku wae. Lho. Kula niki ngerti kok, misale saumpama dharma wacana, rungokne koyoke wis ora betah, kula ngerti kok. Kula ngerti atine. Kula ngerti dharma wacana kapan wayahe bar, kapan wayahe mare niku kula ngerti kula niku. Aku ki mbuh kok. Niku. Lah. Leladan apa ugemono empan papan. Unga ngo ngudi padang ngadu galang. Ngudi padang niku napa? Awake dhewe nek galungan niku sing digoleki napa Bapak Ibu? Pepadang. Lontar sunari gamane batakan budha kasih dumulan ngarania ya. Budining patitis ingkang jenana padang. Dadi awake dhewe niku urip niku golek pepadang. Padang napa? Padange kawruh, padange hawa, padange sembarangan. Ya termasuk padange lampu barangan. Ya jalan ning kula ngene iki ra nek lampune peteng. Iku. Bapak-bapak ning mburi misale arepe apa njupuk kembang ning arep ngruk meliru kotane sing ngarepe njupuk iso. Niku, hati-hati. Nggih, makane golek padang
supaya apa? Iso ngadu galang. Ngadu galang itu apa? Nyebalake sing iso galang-galang. Sing iso galangke pikirane menungsone dhewe-dhewe. Nek awake dhewe iso menehi galang marang wong liya, pepadang marang wong liya. Ah niku padha karo jenjana ayatnya Bapak Ibu. Bagaw kita nyebatakan jenjana ayatnya itu kalau dilakukan dengan ikhlas, nah, iku ya padha karo arta dana, arta ayatnya, dana ayatnya, ayatnya dana, padha karo nyumbang duit Bapak Ibu. Nih, makanya nek penjenengan nopo boten saged nyumbang duit, boten napa-napa jenengan nyumbang dadi pendharma wacana nggih boten napa-napa. Neng iki ngene iki golek ngene iki angel ngamure Bapak Ibu. Pinten-pinten taun ngeten iki belajar nggih. Ora mung sedina rong dina. Sing belajar kadang lali sampai ana apa kuliah mawon kadang lali sok-sok lali. Yen ngomong nggih. Redhek ngegel mari ngono terus barang kali. Makane ngamung ngeten iki angel golek. Ora gampang wong dadi wong ngomong ning arepe wong akeh. Nggih ngono nggih. Nggih. Ambakno wong pinter ngomong guru kadang-kadang kongkon makili mari ngono nek Mas Pak sesuk anakku arepe nganu apa jenenge nglamar kae. Sampeyan sing iso kan ya dadi talange basa ya. Ngono lho kadang-kadang akeh sing ngomong. Nggih ngono nggih Pak. Rebutan ngomong. Nggih. Nek angel wong golek talange basa niku apa meneh matur ning besan piye carane nganggo basa sing apa rinenggo kadang-kadang kalau ini kono bareng wis ngomong tiba-tiba teko besane kono basane halus mimpis wisin nggih nopo nggih Pak Bu nggih Pak sing sosok dadi talange basa mesti gampang anu iso oh ya kadang-kadang mesti ngalami ngoten iki nggih. Nah nek wis nopo niku wau ugem ana nopo ngadu padang ngudi padang ngadu galang dadi awake dhewe golek padang mari ngene iso madangi liyane niku sing jenenge nuli nemahi kamulyan niku sing iso bakal nuli bakal nemahi kamulyan mung iso gawe rukune wong liyane gawe rukune tanggane gawe rukune keluargane wong urip niku sing digoleki Ibu. Nggih, yeah. Nek tepuk tangan sing tenanan Bapak Ibu. Nggih, wong urip niku sing digawe rukun apa kerang? Rukun. Nggih. Ya. Uwet sukun godhong limarang, ayo rukun aja tuh. Dong limarang uwe pare, jatuh karang karokan. Uwet sukun godong limaran, ayo rukun ojo tu. Mano gladek banter payune, ojo ngirek bojone. Banter. Ketoke gampang dilirik. Nggih, ati wong urip niku sing penting pura gede, pura cilik, pura siji, pura okeh, okeh pura, siji pura, niku sing penting rukun niku Pak. Nggih, nek rukun niku arepe odalan arepe kocor niku gampang. Nek okeh sing teko biasane puniane ya okeh. Nggih apa nggih? Panitia penak, ya niku. Lah rumangsane niku kamu sekene sing godhog teh godhog apa goreng gedang apa-apa lha niku duwe teko ndi niku nggih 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 Pak nggih mangane to wong awake dhewe umat Hindu niku umat iku ya ora padha karo umat Islam mosok kan akeh Bapak Ibu ya nah awake dhewe sithik niku kudu sing rukun nggih ya nek iso wis masih ora purane masih ora sak dusun sak desa purane telu lah lek iso rukun. Nggih napa nggih Pak Bu? Nggih. Sesuk nek odalan ben oke sing bantu ngono. Nggih. Yo,
galang bisa nggo dhewe abot. Nek bisa nggo wong sak desa kabeh niku gampil. Nggih napa nggih, Pak Bu? Nggih. Nggih, niku. Kayake wis mari ya. Nih, ini coba bahannya muntah ini kok beribu. Ayo. Bapak Ibu, sing kaping pungkasan ngeten. Dadi ngeten Bapak Ibu. Urip isone niku wau, isone iso nemai kamulyan niku kudu asah, asih karo sing tuwa aja rumangsa dadi wong tuwa terus mari ngono ngendas-ngendasi sing nom kok sing lucu. Kok guyur ketoke biasa ngendas-ngendasi. Biasane ndas-ndasan. Nggih, mboten nangsal. Wong ning alam donya niku ora nguwihi wong sing gampang iso asah asih asuh. Niku. Kulo niku biasa kok misale masih yo dadi ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia Pusat. Sing dereng disebut kulo jabatane ketua RT, Bapak. Kulo nang perumahan niku dadi ketua RT ping 3, 3 periode niku. Sange kulo mangkir terus kulo nempane ya. Sange wis kakan pegawean, Bapak. Saya itu tak dilakoni pegawean ku aben ku bener sing diaturke Bu Yuni. Ora sempat ngomong. Nggih. Kadang kumpulnya kare nyonya itu teng hotel. Nggih, dadi lek engko pas ana tugas ning kono dijak bareng karo sak keluarga. Nggih. Niku. Dadi asah asih kali asuh. Dadi aja rumangsa nek padha karo nek panjenengan dijaluki sedulur karo sing anake. Lek biasane wong tuwa lek ngomong piye, Bos? Ya le sing tua kaya lukutin, gini apa nge? Sing nom, sing gede sedurane, gini apa nge pak? Pas nyoyo apa nge lho? Nge, biasanya nopo, pak lo ngaturakan sumpah sungkung buatan bapak lampah plus kuimah tindak plus kuimah kangsal jening sarak buatan asal jening sarak ugi-ugi dosa kulonan dosa ni bapak leburo yang dintem tiadil meniko misalnya apa nge? Lek bocah sangen ini yang rene ngomong gue biasanya nge pulangnya dong gawo sangun nih koron tapi sangun nih orang dijalui sepurane memang jalui sangun nih niku nih tapi uang tua kayak lupu teh mangane dari uang tua itu pengantos yo ojo. Aja rumangsa. Wong urip niku pun to. Aja rumangsa. Bisa rumangsane. Niku. Iso asik. Kadang awake dhewe ya sanak. Kula niku lho kadang nggih ngoten. Mikir-mikir oh ya. Aku mau ngeten iki lho kula lek mbon langsung. Mungkin kula pikir bapak ibu. Kula mbon anu nek teng griya niku biasane kula pikir malih, kula gagas malih. Aku mau ngomong salah apa ora ya? Kira-kira. Soale apa menungso niku akeh lu lupute judul akeh pulute nggih. Dadi akeh lupute makane awake dhewe nek wis iso asih, asah ya, asuh. Asih ya, iso asih mring sesama ya, iso ngomong sak ngomong niku kan kudu sing benar. Nggih. Niku ya. Aji ning wong ing wicara resep sedep ijile romarire ya tindak tanduk yo kumrungsung nyamahno prabawa apa niku karana pias kumalungkung ngagungken diri priyangga adaan gegerbi lahi iki tembang apa Bu sing ku kan nembang ngendi tembang apa niku? Lali jowo ni. Ya. Ya, nek iki aku titipkan. Tembange sing ngene iki. Halo Mas. Halo.
aku titipkan doa. Bukan dia. Titipkan doa, ya. Titipkan anak dewe. Mlebune pura kan titip donga karo yang bi. Ya, sapa ngerti kok mulih dongane kecantho. Yo, sing nom-nom yo ngono sing urung duwe gandengan iso-iso yo kecantol barang. Niku nggih. Dadi niku wae Bapak Ibu, ajining wong ing wicara. Wong niku diajeni saka wicara-wicarane. Wong niku sing digugu omongane nggih napa nggih? Nggih. Nek jere wong biyen kebo sapi niku sing digugu keluwangi menungso omongane. Niku mangane njogo omongan kudu sing ati. Omong sak omong ajine wong ing wicara. Resep sedep wijine rumalireh. Nek ngomong niku isone, nek iso iku sing resep sedep niku. Nggih. Ngritik oleh, tapi kudune carane sing sae. Nggih. Niku kula jenengan sadar napa mboten sing bapak-bapak Mas? Kula kritik nek masalah obat tapi nih gue sadar mau badan tapi dikritik malah guyu payah lah nesu ayo kritiknya lucu ayo lihat gitu loh gue lo nih ku cara nih lah golek ilmu nih gue sih nganya loh gue saya itu gue resep sedep di jiling romari gue ngekamah nyokro bawa pokoknya sampai ngelarani wong lio wes. Ya, gampang ngalake, gampang ngudeng niku lho. Nih. Wong niku nek gampang ngudeng niku penak golek wong niku. Nggih. Sing ayo ngono angel, ayo ngejak. Makane tiyang sepan sakniki, guru sakniki Bapak Ibu, niku enggak boleh asal ngudeng, tapi ayo mengajak anak-anaknya. Jenengan nggih ngoten. Kono budal niku ora ngudeng. Tapi bapake ning omah, ibuke ning omah. Kono sembahyang, bapaknya orang sembahyang, bocah saat ini gak gelum sembahyang. Yole ya? Kudune ngejak sembahyang, ayo bareng sembah. Menehi con. Bapak Ibu. Dia ngomong kayak Pak Bu. Niku. Lang lari saat ini benteng kali lari zaman bian. Anggen bian, bayang, udah. Saya ini, sembahyang, bapak si HP yang oh, pedingin, bocah ya malam. Makanya nek ngomong kudu karo menehi contoh. Jadi nyamahnya Prabowo, apa niku karono kiasku malungkong? Apa meneh, krono rumongso gembe nih, bol. Aku ini loh, wis dadi ketua PHD. Aku ini loh, wis dadi opo, menen. Lalu mangsamu sopo. Niku, yang saat ini masyarakat saat ini boten kagak senyum bapak. Makanya kita harus pendekatannya itu humanistik. Isong wongke u, gini bang gini. Apa niku karono tias kumalungkung? Iku bakal ada andeder bilahi. Yang seperti inilah yang nanti akan jadi bilahi. Bilahi ini nopo, mengko umate karo siji-siji niku sering congkrak, ya. Sing mau nengmu wes dadi biak kolo karo mangkune diarani Om Sangkola Kawara Sangkola Diwara Sangkola Triwara Sangkola Caturwara Sangkola Pancawara. Iki manusia durung ngaturaken tadah sajiniro yen wis sira mangan anginom mantuk ata sira ring karang misuan-suan niku wis dijapani kali mangkune niku. Tapi krono sik akeh sing kumalungkung niku kolone mboten gampang ilang malah balik meneng. Kolong ini sih nyepet nih kolong Dilek nih bae. Nah, padahal sih kayak arak berem barang ini dicerot-cerot. Kayak saya dengar. Tiba-tiba sih dilek nih kolong. Buang dilek nih di. Nah, krono nopo lah. Aku masih gampang-gampang sing gawe bilahi. Pramila saya ingin nikah. Lo suun, Bapak Ibu. Kanti upacara galungan menikah. Yesus monggo kita ngerasakan rasa cipta lan karsa kula lan panjenengan sedaya. Wong urip iku sing digoleki rukun. Nek wis rukun to, mengke sampil sedayanipun iku gak. Ngene kok nggih, Bu. Nggih. Pun pas jam 09.00.
Ayo, kita ini kabes itu kan bintang ini meneh Bapak Ibu. Ayo mengko, mulai dua pintu Oke, Bapak Ibu, para rawuh, kakung Sumawana Putri, ingkang tansah winantu ing kabegjan Solo Karajan. Kula kinten cekap semanten ingkang saged kawula aturaken, hampuk bilih wonten tuna lepat anggen kula matur. Kula nyuwun lumunturing sih samudra pangasam. Santen barutan klopo kupat duwe santen. Cekap semanten atur kula hampuk bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Pungkasan ngatur sumangga kita tumbasan kanthi sesanti Suro Sudiro Jayanikang Ratsuh Grasto Kaping Ulah Dharmastuti Rahayu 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 Kang Pinanggih. Nuwun Om Santi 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 Om.